Langening Wonadri tuwuh kang anut mangsa mawantu tumehaning lare sanggeng gegono magarikan sar wopos bito amba perkegondo berboro kang isok sare-sare ning gambaran anak wadon dino atas wati ana dawuh pemimpin kamu apa-apa pemban wanan dawa pemban kula pemban ojo prayu kali sithik mungkin enggak pemban ngesaken dawuh setika pemban atas wati ana dawuh ketika kamu apa-apa wetur dengan iki seporo mangsa kuatu nyawang solah selatamu ingkang beda marangaken nyatane yen awan kowe mangan ora katon enak yen bengi kowe turu kelisikan ora bisa turu lha apa kira-kira yen kowe dolan padha diladani kanca-kancamu apa ya pancen mikir sandang penganggomu wis ana ingkang rusak yen pancen rusak aja semelah sesuk waton kowe ora rewel karo wong tuwa dina sesuk tak tukoke gelang kalung anting sesuk nek bapakmu aku wis panen kidul wetan kae ora landur-landur kok panen anjir ya sing panen pun jeng napa penemban wong digaru pun jarek jarek Prandek punawi nika kula yang men-men kali mbok wedok sore-sore niku amune nggih mesti pacet kalau kon numpak mie ayam ya trembelane nang cangkring ya tok tukoke
Lah nggih kula tumbaske lah wong nek boten tumbas mangke ya jalin bubukan. Yang nggih kula cocok warna-warna. Apa? Anggonku ngowali salah saloga ya bapa sejatine. Aku ora kok mergo mikir yen dolan padha diladaki dening para kanca-kanca bebasan ora. Mergo kanca-kanca padha gedhe tresnane karo aku, padha guyub karo aku. Malah kepara aku kajen karingan bapa. Iya. Luwih yen to ngomongake babagan sandangan panganggon. Iku kaya-kaya wis ora bakal kuciwangi mergo senajan to. Bapa iku kok anake mung sekloron kena dinarani Gedono karo Gedini. Mergo anane aku kalawan peningane Kakang Prabu Antaswara. Lah kok lelakonku ya persis jalane Gedono karo Gedini lho kumbang-kumbang. Apa ya kowe ya Gedono Gedini? Lah ya mengkono to Bapak mergo aku sing metu bareng. Jenenge Gedono adikku wedok jenenge Gedini. Ning adikku wis melu bojone. Ora apa-apa. Mergo aku sejatine mikirke babagan impen bapa. Wah, lah ini sepele. Lah kok sepele? Lah ini dong sepele. Lah wong impen kok sepele bapa ki sing ora-ora. Kowe ngimpi apa dina? Rikala dinane sumo manis wayahe wis gagat esuk. Aku kuwi ngimpi dicokot kula bapa. Wah, lah dalah. Tak kandhani ya dina. Yen wong ngimpi dicokot kula kuwi sanetane yen sing dicokot kuwi wis wong duwe anak duwe bojo kok putu ngimpi dicokot kula ora kok berbarat entuk jujur meneh ora mergo pancen kono duwe ujar punabi sing durung dilakoni kasarane tembung kaulan ning urung dilakoni kula wong kuwi sok gampang nebake ujar kaul ning sing angel lan sing abot kuwi nggone nglakoni. Iya, ning nek wong isih Joko isih perawan kok ngimpi dicoba kula kuwi tandha yen cepak jatuh kramane isih kuwi wis ana sing blendeng ngrasani karo kuwi. Lah monggo cendhek asor derajate wong lanang sing mengku kowe kuwi mung kare gumantung sing nyokot ki ula apa. Abi iki ula apa ya Bapak? Lho, sing iki kok makon aku. Yen ula sawa gambarane piye? Yen ula sawa pratenani yen besok calon mantuku kuwi Wiyaga. Wiyaga ku nek laris wis ora sapa omah tak kandhani. Imrono mrene tut urip dalane. Kadang-kadang dalane rapahi nang omah malah wiyagane ndendeng lho. Iya. Upamane dicokot kula tampar gegambarane sesuk bojomu kuwi munggah medhut buntut bumbung tukang beres. Amalan aku seneng aku bila Jawa kok. Yen dicokot kula dak kromo mantuku sesuk tukang gawe gegaman, tukang pandhe. Kuwi ora kapisi dulur kok tak gandani. Sing apa tantuku ya Bapak, wujude kula kuwi belang ireng karo putih. Wah, kuwi pertanda kula sing mandi pase. Gambarake yen to sesuk sing mengku kowe wis salah sawijining satriya tedak ing Andana Tapa wis jelen kusuma mesin madu ya. Monggo ngomambar nyokon monong cecobolan sikilku tak kipake ilang wujuding sak apa wujuding tak saka maunane badar suwijining satra bagus mongko wis takon tinakon yen to ngono jenenge Bambang Prabakusuma mapan wis padha ngedhekke rasa tresna apa bebasan bapa ati loro manunggal dadi siji aku swakala lati rasane Bambang Prabakusuma. Lah, semua iku tak kali-kali ora bisa lali malah saya angranui kepara pasuryane Raden Prabakusuma mung tansah katon ana welayaning
mripat kula kang sangka iku bapa njaluk tulung golekno ya bapa. Satria sing jeneng Prabu Kusuma lamun ora gelem bapa budal goleki. Senajan aku sifat manungsa ora bakal mingkuh dening kebaya apa wae. Tak golekane najan apa paribasane tak rewangi mandi. Cetake nopo. Mlebu lek iki semut ora bakal megah. Aku goleki perlindungan kasihku bapa. Permorat mangoswa yang sombrengeng kati karaning kasosepuan aleng margonaku risang gondro astra mojo lalu angolati soyo kang mangang sang wayah humyuh yaya hawurwa yanto kowe adalah kowe kuwi sipating wanuja yen nganti goleki priya ketampik ora lara atimu persasat ora naji kudu jati kabur saupamane priya wae goleki wong wadon ditampik rasa atine kejaba nek wong lanang blubut iya wis ora ana kakang adine wis ojo semangat tak golekane Prabu Kusuma nanging titikane apa didhereke para kawan catur sing murampes mripate iki jenenge Semar sing wonge cendhek tane cekot mripate karo kuwi jenenge Rala Gareng lakune bejek sing wonge dhuwur lomalangan kecam-kecam sajak sumeh irunge dawa kuwi jenenge Petruk ya sing wonge cedhak kepala lambe nduk mripate Pendana kuwi jenenge Bagong wah impek kok lemu teliti temen kula ngajeng Peter kalian penembahan mugi kapadosna jodoh anak kula niki wis durung duwe bojo dereng mergo udah wedanane wis ora karuan bongkor pucuk ayakno lanang do gerak memeng saja mung welengku yo nggih aku dadi kalangan sak ngareping pertapan kawit Nagasari Siramana rumaten sambil isuk yen nganti ana kedadian cilik alum bodhonge gedhe garing pestekno yen aku mati nang barang ya wis ngono yen tok witing Nagasari tok sirami saya semi saya angrembaka saya ijo yero pracih nang yen munto aku bali antuk gawe nggih kowe budal ora bakal tak kon mati bapa nang tak kon goleki calon mantumu ya kuwi idam-idaman ngatiku terima ndak tali murda terima nang boji yen Bambang Prabu Kusuma wah bocah wadon iki wis tresna janes kaya ngono Mbah mongso bodho bandaramu Sratenana ming pomot-pomot sari kabel mergo anakku sitok wah nakale ora jamak nggih Pendhan mugi-mugi sak kondur patuh makan pikantuk damel melaben sugeng tindakipun sangat berwan yo aku budal dino iki mangga Pendhan bowo dan bapak sing hati-hati
waras abyar kang sorot lintang kanggo madhap edi sonya madya latri lomrang kandaling posito karena niat pujalero sang Wijawara bringing kumaraning madu pronto manungsa sarining beban we thank God for